kali ini Pak Telon lagi ada kegiatan ambil molen. Molen itu molen maaman gitu loh. Molen untuk bekerja itu loh. Molen lumpur. Sing dimpen iku sing tak temne nggone Mas Bacindul. Song pembulaan tiba balik eling mitok. Nang nggone Mas Maruji. Oke, ditonton terus video Pak Telon dari awal sampai akhir. Let's go. Oke, bos. Bos yang ngetan. Nah, ini berarti akhirannya ini. Nah. Ye. Telepon aku cek bisnis kirim tangki. Penting udah melakukannya ya bos. Oke, lanjut. Telepon tak telepon. Oke. Dadah lanjut. Oke. Salam. Ini tuh lah, ini udah bos ya. Sing mau konjumo, si jenenge molen. Enak, gini Mas Marji rambut tuh lah. Wong telu bos. Ayo. Si, aku tak kita lihat anu ya, kita lihat. Anu bane nek geser. Menak bane iso arah-arah. Iso ngerem ya kowe. Oh, kok rem. Aduh, mundur titik. Hei, tahan ya. Aja lah dengak, aja ndingluk dulu ya. Ya. Iki dengak ndingluk e kuwi sing angel. Tapi kowe iso ngono. Hah? Tempel iki ngono kuwi. Iya, tak kareni ngene. Yo wis. Dengar, dengar, ojo ngantek, Bos. Tarik mundur titik iso, Bos.
Bisa. Lu dengak. Budune ndeng lu iki. Ora ning isore to? Hah? Ora ning isore anu kono to? Oh, lepas nang malah. Ora ning isore kene? Eh, iya. Iku ngono lho, aku ora kelaran. Nah, ning isore lho, edene. Maju aja, maju aja. Ayo. Wis nyocok ning. Wis nyocok. Wis sip. Kuwat to, Dok. Wong wis diangkat kuwi lho. Anu barange bunder. Kuwi dedekane bunder. Mesti enteng. Dene dedekan kimpat. Ini kene iki dene kene tanduran iki kene. Asline kan spesiale kan sini omah kae. Ekole rada ot. Ngono lho, Bas. Sini omah iki kole rada ot. Anu banjir kabilas. Kabilas ini. Zebra. Jadi gimana sih ngeternya aku? Cuma saiki, Bas. Oke, gue mekarimu langsung. Ngeri, iya, ngecor omae kono. Hari mulai tak lawan Mbak Kasir. Meling lawan Mbak Cido siap urung, urung sih seminggu paling. Cor juga. Jumo. Mulane Mas Bajindul, saiki wis rampung. Sangko bulan digo balik ning betok. Lah, jujure piye? Ora pecah. Dulur. Nang pecah blas. Kita goreng pecah ya, iya. Dulur nyuwun pamit dhisik. Iki lho Mas sing sangko bulan. Nah. Mantep sesangan.